Ing Srinaranata ing Amarta manjing jroning sanggar pamujan Brata. Nengna wau genti kang winursita tan kadhengang wonten ing madyaning Datulaya. Sang Sri Supatniwara anggenira ngantuk kundring nata sampun sawetawis sinambi amirsani badhaya sarimpi ingang samya linggot bawa wonten ing madyaning taman. Nalika semana Sang Sri Supatniwara dahat gambira jroning tias dening mulat Srinaranata sampun kundur hangedhato. Daya-daya denira hamethuk sinambi nyasmitani sanggyaning para pradangga. Thank you.
gendo yo si en dinteng pelok tak kira iki nek wis garap jebul kok wis cocok karo batinku to ya. Ya apa-apa iki nek wis jenenge spell iki ngono kuwi nduk. Kebatinanmu karo Pak De Mantri iki wis pas. Nah janto ado solo karo Wagir iki kebatinane iki pas. Lah kok ki mak celemong ya wis tekan ngerti jenengku to ya. Nah aku mau wis kenalan ning kamar kono. Wajan, suarane Mbak En iki serak-serak basah. Neng Kutha Purbalingga. Duh, ya aja ngono, kabeh iki mau ya nganggo proses. Jenenge talingan iki ya beda-beda ning ngoke. Ya ora aku iki ora kok moyok iki ora nek ya. Iki mula kabeh iki mau nek Serawung, perune wong Serawung ora ngene to ya. Lah iya. Panjenengane Purbalingga iki malah cedhak maratuwaku kono, Nduk. Aning nek Purbalingga iki nggone menak koncar mbiyen. Ya. Yong. Wah, bungane atiku ora kaya bengi iki. Piye? Wah, tenan. Kanugrahan gedhe. Ora ne, Nduk, janjane iki kok siliramu ki saben-saben ditimbali rene ya ning papan iki kelire ya madhep mrono iki sing masang iki ya padha ya bogel sing masang iki janjane iki kajate apa to nduk iki yung ya bot-bote katresnan ing kula warga adi-adiku sing ning Mataraman kene nggone bekti marang wong tuwa sore mau wis tak aturake. Kajate mau apa? Iki haul. Haul, ya, haul. Sing dikawuli sapa? Panjenengane Pak Lin Siswa. Siswa, sapa ki mau aku rapal. Wong karo Pak Lie kok rapal iki jenenge piye?
piye. Balik siswa mati prayitno. Balik siswa adi prayitno. Lah wong biyen ki kowe ki wirawiri ning kene ki lek mung ngundang ya mung lek sis ngono wae. Lah iya. Lah kuwi sapa to nduk jane? Oh, Pak Liksis kuwi rayine Bulik Mardi. Nah, kuwi ya Bulikku garwane Pak Likku. Yo. Dadi Mas Mase kok lali. Mase Bulik Mardi. Lha piye ya kabeh mau sik waris. Sik bolo kabeh. Ayo nduk nek diitung sak mentaraman iki bolo kabeh. Mung wis do kepaten obor. Mula aku iki ya DNI kuwi anake tak suwun sekolah ning kono iki men ora kepaten obor. Muga-muga sok do nyusul mrono. Sing disekolahke rono sapa? Lah kuwi ponakmu sing Abinawa kuwi. Abinawa wis iso apa? Iso ngethuk wis anduk. Gedhuk piye Sembrono wis iso mbonang wingi tak tunggoni mbonang Jula-Julia. Jula-Juli Surabaya lho, Yung. Heeh. Iya ya ora ketang jer. Klera-kleru. Ani aku wis seneng kok, Nduk. Saiki tak sawang-sawang praupane anakmu Abinawa ki wis enjoy. Telung wulan kepungkur ya aku wis ameng-ameng nyawa. Bocah siji arep ora kena digondhali. Ngantek wis kudune ora entuk giliran beasiswa barang wis tak susuk-susukke entuk beasiswa mengkerasan betek-beteke. Lah terus piye ya, saiki wis ketok bareng iso mbonang Jula-Juli wis piye bi ngono. Nggih Pak De kula pun kraos. Alhamdulillah. Ya piye wong terah seni kok arep ora do nyeni iki piye? Mesake Pak De mantri sing melu berjuang gugah semangate anak-anak neng kene. Ha iya. Bengi iki nger kaule. Balik sis iki muga-muga arwahe neng kono ya bisa ditampa dening Gusti Yang Maha Kuwasa pikantuk pangapura sakabeh dosane. Ya Buses lan putra wayah sing ditinggal iki mau bisa antuk kabagyan cedakno rejekine dohno bilaine entuk kabagyan fit dunia wal akhirah. Amin. Iya, Yung. Ya tak kira wayangan iki ora ming kaulan tok kok, Nduk. Bersih desa barang tak kira ya perlu wayangan. Lah iya. Mungkin iki dalange ya ora ming aku, akeh dalange lagi kidul barang ya dalang. Kita promosake wis suwe ra payu iki tayune iki kok dadi dalang ngujubke kenduren. Iya iki sajake sing rawuh sapa wae. Wah, para pepunden. Para pepunden Mentaraman rawuh kabeh nang kene tumplak blak. Pepundenku saka Turen kono Bapak Marjilin rawuh. Kadang-kadangku saka Semea Turen alumnus Semea padha rawuh. Wah, nduk. Senengku tanpa upama nganti aku iki nate diparani dirawuhi ning omahku ning guboku kono iki ditinggal mulih iki rasane ati kaya bengok-bengok. Lah ngopo ya kudu nangis kok ya kebangetan temen. Aku iki ngatasi wong siji mencelat ning Solo kancaku pendak minggu iso do kumpul nang kene. Aku mung dikabari karo Pak Dwi kuwi. Niki kanca-kanca nembe pertemuan. Ah syukur alhamdulillah. Ya Yung ya kaya ngono jenenge katresnan ewadene pepundenmu iki pian sing kadang-kadang wiwit kowe cengkling ngancik ana ing Semea Turen aku kelingan ning ngarepe pintu keluar kae digadang-gadang kowe pian arep disuwanke Pak Harto. Lah ngopo? Akon sekolah dalang ngono. Nyatane kowe ya kelakon dadi dalang ning emane sak yaine panjenengan iki durung tau nanggap. Ya wis pendongane kuwi nduk wong ya ora ditekake ning Turen ya kala mangsa suwe-suwe mbok menawa ya kelingan ning ya bapak guru iki banggane iki nek siswa-siswane padha berhasil padha sukses nyatane aku meruwi kadang-kadangku kanca-kancaku padha sukses aku ya melu seneng.
ya yung iki aja oke-oke ning ocoeh iki ana tulisan ana surat ning dite barang ning rokoke ning permene ah ya sawetara ngenggar-nggarati ya ngger heeh lha iki sing disimping ning tengenmu semene dawane iki sapa wae iki waranggono kok disimping piye kowe iki lah iya to aku kok iki ketoke ya oke sing wajah baru ning ngono ya sing wis lawas-lawas barang sing wis kawak-kawak ae nostalgia betek-betek krungu jeneng jeneng sira iki mau rawuh ana ing kene iki padha ngrawuhi ra perlu dikenake nduk oh iya no perlu ditepungke iki. Lah iki gawan kok solo apa dudu? Walah. Ya ana sing kok wagir, ya ana sing kok berjo, ana sing kok solo ya eneng. Sing kok solo siji, ditepungke, Nduk. Ya tak tepungke urut. Urut saka sing cedhak dhewe iki. Sapa asmane, Wuk? Kok wuk piye to? Lah iya to. Wedok apa ya nang? Asmane sinten, Mbak? Kula Rino saking Tajinan. Rino saking Tajinan. Tajinan iki wetan Bulu Lawang. Rino, Mbak Rino menika tesih sekolah napa sampun dados guru napa dados dosen? Tasik kuliah. Tasik kuliah. Nggih. Wonten pundi? Ten IKIP Budi Utomo Malang. Wah, calon bu guru iki nek ngono. Bu guru bisa sinden, iso menyonyo anu menyanyi, nyanyi campur santun nggih. Nggih. Campur. Campur sari ngono lho, Nduk. Lah ya sari iki basane rak santun ta, Bu? Bu. Bu piye ta, Mak ngono lho, jebu kapiken. Lah iya nek sari iki basane santun ayo. Lah nek widodari widodantun. Lah nek meri mentun. Ah wis ana wae kowe iki. Kabeh kok tun. Mbak Rino wah jenenge apik. Nek sinden iki rumangsaku biasane kok nyisu patmi. Nyiworo Sri Rahayu. Iki kok Nyi Rino. Kok rumangsaku angil ya. Ayo wong jamané modern kok, Nduk, padake jamanmu mbiyen. Ah, ya wis ben Rino ya apik ya. Ah, lajeng menika sak sisihipun Mbak Rino. Ah, sinten, Mbak? Asmanipun kula ngertos kula namung Mbak Eni lah, Mbak Eni sinten monggo. Nggih, tenaken. Jan. Nami kula Eni Sukaji. Oh, Mbak Eni Sukaji. Mbak Eni putranipun Pak Sukaji. Oh, ngono ta. Wah, jan grapyake. Ayo kaya ngono kuwi seniwati iki kudu grapyak aja mung merengut arek nang panggung yo. Lah ya kaya nom-nom aku biyen kok, Nduk. Wah, lah sing nomor telu iki sapa, Nduk? Wah, iki bintange iki. Iki. Nomor telu iki wis. Nah aku apal iki yung. Bintang Areman. Nah, jan. Dipun tepangaken piyambak menika Mbak Poninten monggo. Monggo dipun tepangaken piyambak. Nggih, kula Mbak Poninten Aremania. Aremania asli yung nek. Asli Malang. Asli Aremania nek niki. Dan turi-turi penokolop. Asli Malangan kok.